iki nang omah masuk apa iki? Kok anggere cocok apa serang ngene iki. Lah kok sepi men iki? Ora nek uang apa iki? Lah dadi kancing iki. Lho nanti kok sepi ora nek uang iki? So mangan mangan sendok astagfirullahaladzim loren apa sambel-sambel tok piye iki mangan iki wah lah ngene iki piye iki ngeleh-ngeleh arep madang sego-sego tok sambel piye ora apa-apa iki golekane wong lah wong nek gawane nonggo ora ngurusi pangan gawean rumah rong rampung nonggo warek apa nonggo iki jan iki Ya ini kok wis dolan ki apa ya wis rampungan to, Bloh? Ya wis to kem. Aku ki mau ki ora nyayur. Lah kok iso ora nyayur ki ngopo? Males bojoku ki nek sayur ora dipangan wae kok. Sambelke ngono kuwi kok geleme iki. Masya Allah, kok mangan sambel terus ki apa ora engko bolak-balik nang kamar mandi? Enggak, ya sambel karo gerih ngono kuwi wis seneng. Yo pantesan. Bojomu lho awake koyo gerih. Ya ora apa-apa, ngono kaya menakne aku kek. Apa yang ngono? Lah, Ala yo mbok yo wis kak daging men awake iki ngisi. lah ya ngopo? Lah wong dhek kesukaane iki ya gerih lho. Lah nek bojomu biasanya mbok sayurke to kem. Tak sayurne no. Nganu lho, Bloh. Kayak ono sayur yang seger-seger, men awake iki seger. Lah dhek iki nek ndelokne aku tok kok sing seger. Nek sayur-sayur ora gelem. Lah ngono kae lho awake klotak-klotek nggo obah. Ora apa-apa, malah kae iki payu larang ya saiki musim latu-latu. Klotak-klotek iki bojomu mbok kodake lato-lato. Yo iya, kan saiki musim yo. Masya Allah, kaya wong ora ndek dosa iki iki. kira mesti ngobrol anu kem iki gawean rong rampungan barang wis dolan ala tenan nang kene to wis bibir wabang mata ayu nama sambel tok sego ku semene ya Allah lah piye oleh kok ladang lho enek sambel nyel sego wayu semene lah dadan ayu dolan gawean omah lho dirampungno dhisik baru dolan Aku disenen terus kem disenen terus kapan selosone kem Besok Selasa, masa ono daging, iki ora klotak-klotak. sapa sing gelem kira-kira karo bojoku kem Yuh, gak sapa sing gelem yuyu. karo tombok lah kem aku disenen terus selosone rene Selasa rasa Senin ae. ya ora ngono nang omah oleh lah nek sambel nyel sego wayu biasane lho kowe tukang senenge mur karo sambel sambel kan enak kancane ra sambel nyel kan enek gereh mana kok sentek to griye ya Allah oh alah yang aku yo ora ngerti mau ki lek griye wis entek lho gawean dolan dilirani ngesuk meneh ora nuruti kem kowe tukang ngempet wong terus kowe Iman, kok malah aku sing mbok senen iki? Seblos ngejaki aku mau rene, ayo ngrumpi nang mburi. Kok malah nyalahke aku ki sampean ki piye to? boleh ngumpul kenapa Kak Padang
Wis, bojoku nesu ya Yu. Aku tak ngulep-ngulep bojoku godhong-godhong singkong apa godhong gedang apa godhong randu. Ben nambah klotak-klotak.